Saka Mbak Umi, ayo. Umi. Ayo anakku wedok, Mbak Umi ya. Kok dadi anake wedok? Ayo, aku anak begini. Oh iya. Anak-anak butuh-butuh. Ah, iya kok. Ayo, Nduk. Rasa wedi nek wis dadi seniman. Heeh. Kuwi iki rasa mikir bojone. Kabeh ya duwe bojo. Nek wis ngadeg nang isor blencong kuwi wis dasdes. Ngono rasa mikir sing nang omah ya. Dodeno santi lulusan pondok. Isi perawan turun tau ketemu. Pripun, Pak? Cicenggleng. Siapa ya? Kalih sinten? Wonten. Ada yang minta perahu layar wonten. Terus apa tadi? Santri pekok. Oh, Ah, itu. Santi Pekok agak bahaya, heeh. Nggih. Rawo aman. Apa los. Oh ya, los ke wae Los ya. saja. Santri Pekok no, oh ya, heeh. Ayo Tin. Yes. Nonton. Duet ini berdua ya, nyanyi berdua. Iya. Oh, berdua. Ini sama all artis juga boleh. Oh, boleh ini, Mas. Boleh? Semuanya ya. Oh ya, heeh, boleh. Yang mana? Semua? Semua boleh, Oh heeh. ya. Berdiri? Berdiri. Yuk berdiri yo. Biar terlihat. Speciality Mas. Ya. Spesial perform. Heeh. Mbak Umi lagi lenggah wis ngadeg neh ra apa-apa, Mbak. Heeh. Karo olahraga, heeh. Main kulino. Santri Pekok no. Heeh. Ya. Ski karo ndonga, heeh. Bismillah ya. Yakin iki? Ya yakin lho ngopo wis bacut pentas kok. Heeh ya. Garape arep kepiye wis manut kanca-kanca. Heeh. Ya Mak Santri Pekok. Heeh.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Anu sambung perahu layar, Mbak. Bentar-bentar. Aja medhot sik. Perahu layar. Perahu layar. Dibaris kene. Siap, Gerak. Sangke perahu layar. Beres ke, Mbak? Siap, gerak. Ya. Lencang kanan, gerak. Iya, op. Aku Zulunga Prono. Nonton ini. Nah, Kok saya kira ora podo. Ora podo. Cekeli kuwi kabele. Terus. Yo, dipadake. Maju sithik. Tin, apa? maju. Dipadak. Ra podo tetep panangel. Delong ya. Yo, kilwo jukit. Apa kuwi? Sikil kiwa maju sedikit. Oh, ya. Ngentuti. Apa, Mbak? Dengan nututi. Wis, oke yo, perahu layar yo. Ya. Sasi ya. Selanjutnya Mbak menawi wonten pamundutan menapa wae, Mbak? Caping Gunung. Lo Caping Gunung. Yang ngefan banget sama Mbak Tatin nih. Oh iya. Ini juga ada permintaan, Mas. Ada lagi apa? Nyuwun santri pekok permintaan Pak Ketua acara Pak Mardianto. Waduh. Dinyanyikan berdua Mbak Elisa. Arep mbah kapan ya? Santri pekok. Pun pekok. Ya ya ora apa-apa, nganggo kotekan. Niki ngenten nderek nyimak Mas Dalang bintang tamu dalu niki luar biasa. Mbak Tatin, Mbak Elisa hebat ya. Kula tenggo podang kuningipun nggih saking Mbawen, matur nuwun. Nggih iki ya aja lali mangke podang kuning siap. Nggih, podang kuning. Niki wau Caping Gunung riyen oh ya. Nggih. Caping Gunung kalian sinten menika? Caping Gunung kali Mbak. Pripun, Pak? Cicenggleng. Siapa ya? Kali sinten? Nggih. Rasa banter-banter le jenggleng. Ya. Mengko langgame kali Mbak Alifah. Ya. Oh nggih, berarti kecak niki nggih. Lek ngadeg. Oh boleh. Ya. Mbak sabar, Bro, sabar. Mbak Alifah. Ayo berdiri. Iki ana sindene cantik-cantik
masuk ya ora dunggahke ya. Iya, Ben dunggahke. ketok men ngadeg ngono lho, suarane ya apik-apik kabeh iki. Ya, ayo Mbak Mbak Alifah. Alifah, ayo berdiri no. Iya. Iya, wis berdiri. Oh sudah, oh iya. Dalange saja iki kok Sen. Konsen Mas, fokus ya. Rada fokus. blawur aku Mbak. Alah, Jan. Dibutakan oleh tinta. Rasa wedi nek wis dadi seniman. Heeh. Kuwi iki rasa mikir bojone. Kabeh ya duwe bojo. Nek wis ngadeg nang isor blencong kuwi wis jasdes. Ngono rasa mikir sing nang omah ya. Ora usah dipikir bojo. Ora pikir. Has. Los pokoke. Los pokoke tak gawe los kowe iki. Ngono kuwi lho. Ayo Mbak Alifah, ayo los Mbak. Ono semangat. Semangat yo Mbak Tatin, ayo. Ayo piye gelut wae ya. Ayo. Ya ora wani aku no. Senior. Ya ora ya, rasah nganggo senior kita sama-sama ya. Heeh. Ora nek gelut kowe mau lho, kono kan wis menguasai. Loh, gelut sing kepiye to jane? Ayo. Tenaga dalam po. Piye sing tinju? Tinju. Apa sing sumo? Wah. Apa sing gulat? Ayo Sing ndi? MMA. MM. Ayo, Mas. Ayo Mbak, yo. Ayo. Saben bengi. Kesel ha. Yo penggemare wis tenan. Sing saben bengi kesel ya. Woi. Sip. Jengklengane Mbak. Ora urung krasa. Urung krasa. Ya. Sing kedua. Yen memajang abang karo janur kuning. Siap. Wow. Nah. Ngene iki rada lumayan krasa iki. Krasa iki. Ya ning urung mantap ngono. Ah, ya wis pentoke meneh, Cok. Ya. Pokoke dipolke. Saiki sing mbok menawa nek sing nembang Mbak sapa jenenge mau? Alifah. Ha iku tangga lho, semen kok. Lah aku tangga ora tau petuk dadi ra anu. Coba nek sing nembang Mbak Alifah. Ah, iya. Piye jajal wiyagane? Woi. Ah, iya. Kerasa ora, Mbak? Ana bedane ora, Mbak? Ana bedane. Kerasa ora? Ora ya, Mbak? Loh, ora kok iki. Ora krasa. Wo, kurang krasa to. Rasa apa-apa iki? Oh, jadi Iya, iki iya. do kepiye to kok do resa sing marake ngono lho. Iya. Nek kira-kira kanca-kanca ora ngatasi tak maju dhewe. Ayo, ora dalange ya. Ah, iya. Ayo, Mbak. Kembang. Pacitan. Oh. Alright. Ah, yeah. Kurang kerasa. Kerasa ora, Mbak? Ora ya, Mas. Wah lah. Kita
Jan-jane iki seneng sing neng ngene apa seneng sing nyong. Aku seneng sik nyong. Wah. Ayo kleru. Lah mbak iya. Kleru kaya Mas. Yes, Dadi yes. kroso mah. Merucut. Oh, terlalu. Ora liar. Piye dibaleni apa ora iki? Baleni apa piye? Sing alon. Sing alon. Oh iya iya, coba baleni sing alon. Mas dibaleni sing alon, Mas. Kok malah duduk terus? Nek kaya ngene iki, Yes. Berarti jodoh kok kowe, Mbak. Dadi Yes. jenengan wis kerasa. Pun. Rasa, sukses berarti. Ora ngono. Nganti Jenenge digawe. iki. Nek wong wedok iki werna-werna kaya. Ayo nganti kaya ngene iki nganti ora pingget tak guroni. Nganti ora pingget tak guroni. Masa nganti kok pingget bareng. Ale nabuh ora ngene. Nggu. Nah. Sing ngendang saya ya tuman dadut-dadut terus. Iya no. Apik oh, berarti ngene wong wedok ngene iki seneng sing halus. Lah ana wong wedok seneng sing beda ngono kuwi. Nek Mbak Tatin tak. Mbak Tatin senenge sing banter mau. Ora nek aku ki apa-apa gelem kok ya. Wah. Manut kebutuhan. Ya iya iya. Ayo lanjut, Mbak. Ya. Udan panas, panas udan. Iki aleng-aleng capek gunung. Iki parian teman-teman iki. Oh, parian iki. Oh, Oh, parian. iya. Ora ya ngono. Iya, Kanggo iya. parian, Mas. Ayo parian riyen, monggo Mbak Tatin riyen. Kagem pulutan boleh, kagem sahabat Septa dan Sinta boleh. Oh nggih. Cek nganggo mikir ya, Mas. Ah iya. Aku mangan sego. Mugi warga Pulutan tansah panjang yuswa. Top. Nggih. Ya Mbak Lisa, yo Mbak. Parian dong. Mbak Lisa. Mbak Elisa. Ora ming delok. Oh. Lah yo karo Penak to nek delok. yo penak to. Iya, ya duduke ya karo nyepeng mek kok ya. Nyepeng tok to. Nyepeng. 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 Nyepeng lho. Apa mau Pulutan apa Pulutan, ya. nggo Mbak anu. ya Daftar. konangan. Lah, Aduh, rong sida wis konangan, Mas. kulina. Lagi klekaran. Oh. Maksudnya iki kudune mangkat sekolah ngono lho. Oh, malah males-malesan pikiran. Warga Pulutan kathah rezeki panjang yuswa sehat lan lumintu karaharjan. Wah. Gowo. Ya entek-entekke iki liyane kok ora kemana. Halifah, ayo sarang wae wis ditekke. Ayo. Ayo Alifah ya. Nggih. Udan-udan
Ora katokan. Wow. Biasanya nih udan-udanan nih yuk cepet-cepet. Lah ora ala kadir dir. Apa wi ala kadir? Kan Mbak senggaan. Kok tahu kamu? Udah pernah lihat ya? Udah pernah lihat ya? Senggaan nih kalau Pak. Oh, Kalau iya. sani kira ala kadir. Ala kadir iki. Ngoten. Kuwi nek dienggo wujud apa ala kadir iki? Ya sik ngatir-atir kuwi. Kok nganti-nganti? Contone. Contone godhong. Ah, Godhong manglung. Mosok godhong manglung kok kadir-kadir Kok kadir-kadir? ora bangun. Kok hadir-hadir ki apa? Wis tau weruh ya? Wis tau weruh ya? Dereng. Kowe tahu. Aku entuk bahasa baru ya. Ala kadir. Tapi diminta. Terus udanan ora katokan. Udan ketemu Kok ganti? mboten ning dereng rampung kok ya. Lah sing ora katokan mau. Udan ketemu ula. Ala kadir. Sing ora katokan mau sedora. Mboten ngangge katir-katir. Ora situ to. Mugi warga dusana Pulutan, Desa. Pulutan pinaringan bagya mulya. Ora desa kalurahan, baleni. Mugi warga kalurahan Pulutan pinaringan bagya mulya. Wah. Salah. Bagio Mulya wis dienggo Elisa, liyane. Syukur kowe. Bagio Aku mau Mulya Elisa sedot, wis mau. Sik ngatir-ngatir wae, Mbak. Karemu, saya penting aja Bagio Mulya wis di Elisa. Ayo. Liyane. Aku mau- mikir kowe salah kok ala kadir-kadir. Tak kon mikir kowe. Tak kira arep nganu warga Pulutan urung katokan. Nek bayi kan urung. Bisa kadir-kadir. Pinarikan foto. Nek bayi apa mau kadir-kadir? Kadir-kadir. Anek wong tua. Ya situ. Keteter. Oh alah. Gur sak kadir wis. Gede tau ji. Wis urung lah mikir kok kesuwen. Sik, Mbak. Nah. Mikir iki jan. Guru sak kadir piyayi Pulutan senenge ra jamak-jamak. Oh ya. Alah tau ji. Aku ngeyop Oh ngiyop. Ora katokan. ora katokan. Wow. Loh, Kok ngabari? kadir kan. Mugi tansah guyub warga kalurahan Pulutan. Ya, Sah iki. Sah. Sah. Alhamdulillah. Wes iki liyane ora? Ayo liyane heeh ya. Ayo men roto kok ya. Alah langsung do mikir kowe Mikir mu kok. ayo kapok ora. Saka Mbak Umi ayo. Umi. Ayo anakku wedok Mbak Umi ya. Kok dadi anake wis? Ayo. Tak aku anak bengi. Oh iya. Anak kok nganu. Nek Anak-anak butuh-butuh. Ah iya kok. Ayo Nduk. Kelamutan. Ah. Jan. Pak Dalang kok langsung ngono ngapa ya? Pedes. Oh pedes. Kelamutan. Mergo pengen arem-arem. Oh iya. Arem-arem kuwi lontong diseni tempe. Terus apa Mas? Lanjutnya apa? Lontong diseni tempe ki arem-arem. Arem-arem. Mantap Bandro. Kok aku saru. Ayo wis ora ono teruse karo kowe nyeritak arem-arem. Mugi-mugi sedaya warga Pulutan tansah ayam tentrem. Amin. Allahumma amin. Ya. Ngalimun bil ghaibi. Sahabat ya.
Abila. Dadi pujian. Wis ki Mbak Umi. Sapa meneh apa wis? Ya meneh ya Mbak Marisa. Mbak Marisa. Ya adikku wadon, heeh ya. Oh, kuwi mau anake, saiki adine wadon. Ayo. Jalan-jalan Oh, iki wong Jakarta iki. karo suamiku. Sing Lanjut bojo. sing duwe suami ya. Iya. Mugi warga pulutan Suamiku. tansah rahayu. Iya. Oh, suamine jenenge Rahayu. Udu Bagor to? Udu Bagor. Bagor Rahayu. Ya sampinge yo. Bagor bayi kapas. Yo Mbak Endah. Ya Mbak Endah. Ya ponak aku iki. Ponakan kok Iya, Mbak. Melayu-melayu Ya. raklambenan. Wah, Cak. Kok udah seneng toh? Semoga tetap maju sejahtera dan bersatu warga pulutan. Ah ya. Amin. Amin. Ya sampinge Bu Cici ya. Putuku iki no. Putune kok sakmono. Oh, Mam Cici. Mak Cici. Ayo mami. Ayo Mam. Tambahin. Niki miku apa mengku pitutur soalé wong tuwa. Jare putu. Rako tang Ah, iki. Aku rak kandhani apa mulane aku rene. Soale kok nek nang kono kok aku kena iki. Wes. Wes. Atene Ala kaki kleru ya kleru. kedodoran. Ora Mbak Tatin kok langsung mriku napa Ah mangke kula tak kenal, gah terus ngerti aku. Mencari perlindungan toh. Sini berlindung di sini. Sing arep tak anu iki sapa to jane? Kok kabeh-kabeh arep dikukup lho. Iya kabeh. Anu Pak Katno wae lah. Tak lindungi Pak Katno wae. Iya. Lanjut, Bu. Nggih, tuku ketan Heeh. ning Jawa Timur. Waduh. Ada. Mugi warga pulutan, Iya. mugi panjang umur. Amin ya. Amin. Nggih. Ya, lanjut, Mbak. Heeh. Mbak Alifah ya. Panas udan panas udan aling-aling caping gunung. caping gunung. Alon. Tekek lorek. Kan nganggo kuwi ora. Rasa. Ora. Seneni sing duwe. Cipta Hak cipta. Ora menyang. Ndak dadak royalti. Kok ndak aku dibel handi royaltine. Ya. Nadyan wadon sarata Ino
syukur bisa nyaman gunung tisan ya matur sasampun menika Cah Gunung. Terima kasih Mbak Lima. Capek gunung. Terima kasih Makasih Mbak Ipeh.